tak mangku kan nek nyetir. Kan. Tapi emang artinya cuma sang gojek kan gak iso kan kering bagian minyak terus tunggu lu, terus gawe top Dior Ember Tadi aku mau foto nah. Sini. Biasanya kan aku sing ngono David sing ubok. Saiki iki iki sing ubok. Oh ya iki anu ketani wingi putih. Ember. Kurang dowo. Wow.